Monggo ibu-ibu, bapak-bapak, abang rawuh. Ayo, juragane. Ayo yo. Masuk. Nangis sadroning atiku. Nalika sliramu kudu piye Mas Winto sambat karo sapa ya Dik yo Mas suwun rena ana wangi modho Gusti nunggu jaipong mengke bar sakuku. Oh, habis ini dangdutan lagunya apa? Bekasi. Ibu yang dari Bekasi. Gak tahu lagu Jawa. Tadi putranya atau siapa tahu? Aku jaluk ojo dipeyoki tadi. Kok dipeyoki Thomas? Lah apa? Lagu niki minta Duda Harapan ki Duda Kaya ku ya. Wah. Duda Harapan. Jaluk lagu ojo dipleroki. Tapi bahasanya kan bahasa Sunda sana gak begitu cetrok. Tapi Mbak, halo. Duda Harapan di sini belum digarap. Adanya duda sudah payung. Adanya duda kawaan. Duda belantongan. Yo. Aja lali pawale. Oga Kang Mas janji-janjimu. Aku kan satya satu. Boleh goyang. Lagu niki ugi kula aturaken dumateng bose Doraemon. Ya, bose bakso. Ayo Ibu. Masuk. Nangis sang jroning atiku.
kasih lagunya Rondo Kempling. Bablas. Garape nganggo ketipung. Oh nganggo ketipung. Jarene jogete pengine sampai bawah. Oh dadi bablas Rondo ketipung. Kempling iya. Sing bae kae. Sithik. Sing ayang bebmu kan. Ayang bebku mirip kan sama aku. Padha le cewek kok. Iya. Aku beb ngono maksud bajir. Oke. Tak kira yang lain. Yo. Aja